Lah, iku nek ketrima tirakate le. Iku mau kaya mara nyeblok dhewe nyangsi wong sing duwe karep mau le. Mulane lek diburu dicekel ora kena iku. Nggih, nggih. Wah, iku setengah kaya apa ya? Ya wis penake kaya setengah siluman. Lha kok kewan ana ya nine. Ngono iku. Niki wonten tiyang nyuwun pirsa Pakde. Heeh. Terus kan napa nemelaken video niki tentang video tentang tata cara semedi, tapi pertanyaannya kados ngeten iki Pakde. Assalamualaikum Mas. Coba tanyain ke Pak D. Kalau mau ngambil buli-buli buli-buli yang biasa bunyi di malam hari itu tata caranya gimana dan persyaratannya apa aja? Tolong dimuatin videonya, terima kasih. Oke. Apa iku? Buli-buli niku napa Pak? Kuwi demongi ya iku sawet apa bentuke kewan ya to meh kaya kuangbung le tapi cilik. Kaya kati mumul. Ngono iku rada gedhe maneh. Lah iku biasane ya to ditirakati melek le. Heeh. Dadi nek bengi ya kuwi entuk mangan tapi ndak oleh turu. Lek bengi carane tirakate ngono iku. Nggih. Lek dina awan iku entuk turu tapi ndak entuk mangan. Lah neng kono adat saben iku lek wong biyen ya dedupa le. Ngambil tupo Pak. Heeh, iku lek wong kuno biyen ngono ya nyuwun karo pangeran apa sing dikarepke iso kasembadan. Lah iku nek ketrima tirakate le iku mau kaya mara nyeblok dhewe nyangsi wong sing duwe karep mau le. Berarti mboten usah dicekel, mboten usah diambil Pak. Lah iya tapi ya iku dituku tirakat. Ngono lah ora dituku tirakat wong kala mangsa dituku tirakat wae sok ngalih kae. Ngedoh kae. Nek lek umpama ya ngedoh iku aja sampe ditututi le. Wis pokoke kudu dimeleki nang gone kono, melek terus. Nggih, ngono iku. Syarate lek bengi karo dedupa. Wong biyen. Nggih, nggih. Nah, ngono iku dedupa. Nah, niki kula tanglet Pak De. Menyambung pertanyaan dari niki masing tanglet niki. Niki supaya bisa tahu tempatnya buli-buli niku. Lah iku muni kok le. Oh, wonten suantene. Muni. Heeh. Dadi muni meh kaya apa ya? Rik meh kaya walang nenggon uwi iku le. Nenggon wit uwi utawa gadung iku lek bengi ana walang krik. Tapi lek iku karo miber le. Buli-buli iku karo miber muni dheweke karo miber. Ya sok krungu sok ora wong nyatu ya ngonoan beda karo walang kan to muni krik terus panggah krungu ning lek iku kadang-kadang kaya adoh kaya cedak ngono mulane lek diburu dicekel ora kena iku. Nggih. Wah iku setengah kaya apa ya ya wis penake kaya setengah siluman. Lha kok kewan ana ya nine. Ngono iku. Nah, lek niki Pak De. Niki kok
badhe ngambil buli-buli nih Pak De. Memang buli-buli niki wonten khasiate napa wonten keampuhane to Pak? Oh, ampuh banget lha iku mligine kususe. Nggih. Iku kekuatane padha karo pengasian. Heeh, lah carane gunakne iku lek wis kena ya to. Kala mangsa sing baku iku piye carane ampre iso ngetokne minyake. Minyak Pak De ini. Dadi ana sing ya kadang-kadang di apa diklentik. Diklentik dipanggang lha iku ditadai ya to metu minyake tetes ngono. Ya to terus ana meneh sing ya mung cukup di apa dikum nganggo air raksa banyu rasa Raksa. heeh Ini to Pak De. dudu le enek dhewe lah akeh ngeneki ya remek iku ora Nggih. ning sing mesti ae le sing mesti lek wong tuwa-tuwa biyen lek oleh ngonoan iku ya diklentik iku le diklentik pokoke piye amrih metune minyake lah iku wong lek diseri iku le diolesi minyake wis lalar pager le kaya apa iku wis banding karo pengasian wis ora atik poso atik ora dadak dijapani apa-apa Nggih. iku keistimewaane nang kono iku lan yo iku ora sembarang papan enek lho le sing cethoke sing sok enek ngonoane iku papane ya wingit. Angker nggih Pak De. Heeh, ngono iku. Dadi carane ya kudu ditirakati ngono iku le, lek bengi ora kena turu. Nggih. Ngono iku. Nah, dadose wonten niku wae Pak De. Mugi-mugi saged niki terjawab pertanyaan saking Mas Juang Keluarga 23. Iku. Matur sembah nuwun niki Pak De. Iya.